Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo arek-arek kabeh. Kenalno jenengku Andini Jessica Putri Arianda. Aku iki arek wedok, tapi aku duduk wedokan sing anggun koyok putri kerajaan. Jenengku sih anjen ono putri nih, tapi putri nek tangi turu iku rambute wis koyok sinetron angker alias film horor. Yo ngerti dhewe sih kowe cah arek wedok nek tangi turu iku rambute wis koyok anteni TV sing iso nangkep sinyal. Soale ibuku tau ngomong ning aku, "Nduk, rambutmu kok elek sih?" Terus yo aku kaget. Karo tak jawab ini, "Loh, Bu, sampean gak salah ta?" "Loh, salah apa sih?" "Ya salah, Bu. Soale sing elek iki saiki duduk rambutku. Soale sing elek iki nasibku." Terus uripe arek wedok iku bener-bener uang ya cah. Soale kecil iku wis diajari aturan klasik sing munine iku ngene. "Nduk, nek ngomong iku gak oleh kasar. Nek ngomong arek wedok iku kudu alus." Loh, alus ya opo sih rek? Lah wong kenyataane iki lho, arek wedok nek rebutan opo-opo iku luwih medeni ketimbang rebutan sembako diskon 90%. Kenyataane dek wingi aku tukaran karo Mas. Ya soale aku mari enak-enak ndelok TV, terus ndelok sinetron sing suweru. Lah kok moro-moro filmnya iku mau diganti. Terus yo aku yo kaget sih ya karo ngomong nih wong. "Loh, kok sampean ganti aja sinetron iki? Aku lho durung mari." "Mbok yo sing sabar ta lah, ngenteni aku mari ndelok, tau ngenteni marine sponsore." Mari, terus mari ngono. Masku ndapi nih. "Yo bapak telah tak ganti nih." Terus nek kono wong iku wis nyetel remote koyo nyekel masa depan negara rek. Aku nang kono iku koyo wis lomba 17 Agustus ngono lho rek. Sing judule lomba tarik tambang. Tapi lek sing ndek kene iku beda. Judule tarik remote. Ya soale cah, aku narik remote iku lho. Terus bareng ngono remote TV ku mau di saut malah karo masku. Terus tak saut ganti. Yo tapi yo kenyataane pada akhirnya iku sing menang yo pangga areke. Yo soale tenagane iku luwih gede ketimbang aku. Terus sing kedua, uripe arek wedok iku nek semisal ono acara gede utawa lah salah sijine acara manten iku mesti jadi bahan fashion. Soale yo ibuku seneng macai aku. Bacaane ku koyo Barbie ngono lho cah. Tapi sing iki ku Barbie palsu. Ya soale ngerti dhewe lah rupane koyo apa. Terus ibuku iku ya tau ngongkon, "Nduk, sampean gawe yo rok iki lho. Rok iki lek sampean gawe, sampean ku ketok uwayu." Yo aku yo krungu suarane uwayu iku mau yo melok seneng sih ya. Akhirnya rokku mau tak jupuk, terus tak jajal. Mari tak jajal ku mau aku ngoco. Pas aku ngoco rek, aku kaget. Soale rokku mau lek tak gawe iku gak nyantek sak dengkul. Terus yo aku komen lah di ibuku, "Bu, iki ku sakjane rok tas rebete restoran sih." Ya ngerti dhewe lah rek, ndeke sak piro. Terus sing ketiga, uripe arek wedok nek semisal ono acara keluarga ngono iku lho. Ya asline gak apa-apa ae sih lek ono acara keluarga. Dulur-dulur padha nglumpuk, wis ono tante, ono ono bude, ono pakde karo dulur-dulur liyane. Asline ya gak apa-apa ae. Tapi sing nggarai aku luwara iku pertanyaane wong-wong. Soale pertanyaane ku bener-bener nak atiku rasane nyelekit pol. Soale pertanyaane ku ngene. "Nduk, sampean saiki kelas piro?" Ngono. Lah nek pertanyaan iku sih
aku iso jek trimo-trimo ae. Oke lah, soalnya aku ku jek dadi arek sekolah. Terus nek ana pertanyaan koyo ngene lho rek contohe. Nduk, sampean saiki apa wis duwe pacar ta durung? Terus mari ngono, aku rondo shock ngono ambek pertanyaan iku mau. Terus mari iku lek semisal pertanyaan iku mang tak jawab dorong niku, terus baru ngono mesti dijawab wong ngene. Loh, ya apa sih nduk sampe niki? Mbok ya berusaha golek pacar ben padha karo liyane ngono ku lho. Terus aku batin ngene. Iki lho mau masalah pacar duduk koyo masalah golek beasiswa unggulan sing uang elpo. Terus ana salah siji pertanyaan maneh sing garai atiku luwara. Pertanyaane ku koyo ngene. Ndang pacaran daripada engko rabimu telat tuh. Terus yo aku ngomong sih ndek wonge. Duh, kula niki lho mau menungso. Mosok iso kadaluwarsa koyo roti tawar ae. Mosok padha karo roti tawar. Yo tentune beda ta lah. Terus iki sing terakhir rek. Wis tenang, iki terakhir. Soale iki ku uripe arek wedok sing bendinane dilakoni. Sing jek dadi siswa-siswa ngono iku, sing iso dadi arek sekolah, iso dadi arek kuliah. Tapi sing tak critakno iki arek sekolah. Soale nek arek wedok, nek kate budal sekolah iku jan ribete masalah. Soale yo apa sih rek ro dhewe. Terus mari ngono, lek dadi arek lanang gampang garek lambian rokan celonoan terus mari ngono sepatuan. Wis mari garek budal sekolah ngeng ngono. Terus bareng ngono lek dadi arek wedok ribete ya Allah. Soale mari masang seragam sing rapi terus mari ngono kudu ngoncret rambut. Mari ngoncret rambut iku lho rek kudu masang kerudung. Masang kerudung iki adegan sing paling horor nak arek wedok. Soale ya apa masang kerudung iki wis koyo masang mute arek wedok. Nek soale nek kerudunge elek, mesti mute arek wedok iku ya melok elek. Apa maneh pas di sekolah iku lho cah, lek ono pelajaran olahraga ngono iku. Sing lanang iso bebas gawe klambi iki, gawe training iki, gawe sepatu iki, sing iso bebas jungkir walik rono rini. Lah nek arek wedok nek pas olahraga, ya sing penting iso njaga image. Padahal lho yo kringete iki wis koyo bocore radiator. Terus apa maneh nek semisal olahragane iku mang ono materi bal voli. Haduh, iku sing paling arek wedok sok-sokan. Soalnya yo apa yo? Arek wedok iku koyo pentang-penteteng koyo sok iso ngono, tapi yo 99%-ne sih arek wedok yo gak iso. Arek wedok iku mesti koyo sok-sokan ngene. Kene bale tak semese bale wis bareng ngono. Pas disemes lah kok bale iku lho gak kena arek blas malah logur. Terus mari ngono. Apa akhirnya yo isin-isini talah. Ya wis lah rek sampe kuno ae. Ceritaku keribetane arek wedok yo anjane sih ribet banget yo. Wis ribet angel pegel dadi arek wedok. Tapi yo apa maneh wis kenyataane ket lahir wis dadi arek wedok. Ya kudu trimo-trimo ae. Wis lah yo rek aku yo pegel cerita ngene iki. Wis matur suwun. Pilus ning Kediri.